Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karaharjan kurma kula lan panjenengan sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak, Ibu, Kang Mas, Mbak Yu, lan para sedherek sedaya. Keparenga kula matur ing ngarsa panjenengan sedaya. Bilih ing kalodhangan dinten Idul Fitri menika ingkang sepindhah kula namung saged sowan saha nderek matur kanthi WA kemawon. Mugi boten andadosaken kirang renaning penggalih panjenengan sedaya. Ingkang kaping kalih kula sowan minangka silaturahim lan tuwi kasugengan panjenengan sakemarang. Alhamdulillah sami pinanggih wilujeng saha tansah manggih ing karaharjan. Wondene ingkang kaping 3 kula sak kaluwarga ngaturaken sugeng riyadi taqabbalallahu minna wa minkum barakallahu fikum lan nyuwun agunging pangsawa tumrap sedaya kalepatan kula sakemarang dumateng panjenengan saha kulawarga sedaya. Ingkang kaping sekawan keparenga kula nderek nyedhikara mugi panjenengan lan sedaya keluarga kaparingan panjang yuswa tansah sehat lan semangat. Tetep Islamipun saged ningkataken iman. Gangsar anggenipun ngupadi rejeki saengga pikantuk ingkang kathah halal saha barokah kangge sangu ibadah angatah-ngatahken amal soleh lan sholehah minangka celengan bilih sawanci-wanci katimbalan Gusti Allah lan panjenengan saged marem anggenipun gulawentah putra lan wayah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping gangsal mbok bilih sampun kathah anggen kula matur dumateng panjenengan pramila kula enggal